Moga Mbak Ayu, kula suju meneng, ilir-ilir. Monggo lenggah, langsung lenggah mawon. Nggih. Artis-artis ki wis padha lenggah sing ayu-ayu monggo. Marono jaler monggo geser. Kajeng rapi. Mumpung padang rembulan. Monggo geser sithik-sithik nggih. Siap. Niki kangge tulodo. Salajengipun kados pengeten acara-acara nggih menika tasakuran alal dihalal di hari riyadi menika Karang Taruna Dukuh Wates Tegarjo Gondang Sragen Jateng. Karang Taruna Guyub Rukun Dukuh Wates nggih menika sampun sameta ing gati ing siang punika inggih punika badhe hamewiti makarya inggih punika nyambut damel sebagai Karang Taruna inggih punika ngladosipun apa ewet krentekipun inggih punika mudha tumaruna jangkep sedayanipun supados regeng guyub rukun ingkang dipunwastani Karang Taruna Guyub Rukun. Sing tuwa padha rukun,
sing nampa padha guyub kabeh mamanunggal dadi sawiji antaripun guyub lawan rukun dados manunggaling para kadang muda tumarunan jangkep sesepuh lan bisini sepuh sedayanipun supados dukuh wates menika tansah minanggih rahayu wilujeng slamet nirbara sakara-kara. Ingkang dipun pandhegani dening Bapak Jana sekalian sak punggawa-punggawanipun. Kinapit Bapak Bayan Antok sekalian Ibu sekalian. Supados manunggal di antaripun kadang muda sesepuh lan jabatan aparat ing desa. Setya tuhu manuhaken nggih menika katentreman lan kasengseman. Akhirnya timbul padang semriwang dukuh wates boten wonten nirbara setunggal punapa-punapa hanamanipun namung ayem tentrem jenjem tur mibawani. Para kiai, bapak haji, para santri, para ulama nggih sampun ngideni anggenipun anggadhahi hajat halal bihalal Karang Taruna guyub rukun desa wates dukuh wates Tegarjo Gondang Sragen tansah sumunar ing delahan ngantos dumugi kemawon tansah dados panutan-panutaning para kadang sedayanipun. Monggo niki sampun mengke gantos hadicara kadang muda tumarana sedayanipun monggo pegaweane di garap dhewe-dhewe monggo nggih matur nuwun sanget para yoga para Mbak Ayu penyanyi lan Mas MC sampun nggih menika angkaraken Karang Taruna Desa Wates Tegarjo Gondang Sragen. Sore umpama pacar